Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Lah iki pemirsa yo, mae arep dolan pemirsa, arep kumpul karo rencang-rencang yo pemirsa. Iki jerene arep padha rujakan, dadi mae arep ning gone Mbak Yati. Soal iki mang wis padha semayanan pemirsa yo. Nek ape rujakan krupuk alias yo blangkemen istilahe. Blangkemen dinggo kumpul-kumpul kaya ngono pemirsa yo. Wis iki mae mangkat sik ndi yo? Mae ning gone Mbak Yati dhisik. Saiki wis pamit karo anak lanang soalnya ning omah pemirsa. Wis diikuti konten-konten mae sing sangat sederhana ini. Sederhana iki ya pemirsa, wis gak apa anane lah. No setting. Rujaan guys, adem-adem malane rujaan. Sakjane ngene iki seger iki nek pas wayah panas banter ya pemirsa yo. Tapi hawane adem, mendung-mendung. Liya-liyane padha ndelok sindir. Gak enak. Lho, iki. Simpel. Kerupuke ndi kerupuke? Nang sepeda. Nang sepeda kaya. Sik engko ae dilek sik. Sik pemirsa, bismillahirrahmanirrahim. Dah, ini kok iso yo? Nyantek-entek lho. Nyantek-entek mau miring kabeh ngono e. Alah, kok ada mbiyen bajak nama putih kabeh ya iso. Miring lho, guys. Ya Allah, iki kok tenagane gak lembut gitu. Marti lho rasa sedep dek iki nek ulek-ulek. Ulek-ulek sedep dek ini. Alhamdulillah. Terakhir tak emang para erun cah. Mudeng anake mudeng asli niki. Karek sing diparani mudeng ora kon. Bayani ya. Ora nek wong klupik sithik gene nek mencolot kok. Aku lho nek wong rosak sithik ning ngandhe ngomah nek dhekne wis melolong sik. Sapa? Sapa? Ora kucul pentel matane biar. Iya. Mbokane mingkret yo. Tapi pinter saiki yo. Pinter tenan. Gak nek kira iki gak pahit wis. Gak ngarep pahit. Delok sik yo. Tok jero ora. Ora nek wong pasar nek ngene iki yo. Enak tapi yo gak patek. Ora wong gaduh, nek wong gaduh mesti leren. Mang tek gak go tripod yo. Iku mumpung anu. Selis minta kentik. Wong kan ngeterno duwi ya, Andi. Ning ndi duwi? Wong duwi wis ning gaduh ora mulai-mulai kok. Ket mang. Iya, wedine ora oleh lis. Wedine ora oleh balik. Kowe ngono. Lho. Piye? Aku ora piye-piye kok. Ana mulai rasa dolan ae. Iya, lah wong dolan ora roh wayah. Lah yo kowe ngono ya bener lah. Kudune ya Ayo diakali. Nek kadung metu angel. Sambungnya jadi kok. Iki pemirsa sambele wis mateng. Ojo ning kene. Wis temlonyo, wis sederhana banget. Lah wong meme ayahe ning kono meme ra bedal. Cuma sambel lombok karo gula karo asem pemirsa wis. Beda nasi, Guys. nanasnya keri. Gak usah. Kayak kerupuk Nek kerupuk nanas nenes ngono aku kan wis kemecer besok nanase. Golek ning ndi? Ngarep. Masuk ngarep apa, Lis? Ngarepam kuwi ngisor mau iki nek. Oke, guys. Dang, budal. Ben enek nanase. Anake mari belok. Gak usah iki ae. Kerupuk. Dadi suntek kok. Oh, disuntek cocol nae. Ya Allah dijulet ngene yo gak sedep, Lis. Enak. Yo, gak sedep ah dijulet. Ndi, colok. Iki lho, ya hati-hati. Ya wis dadi. Ndi lah ngerti gak ndang moro. Oh, Mas Ridho urung nani Pak Misan sepe jemput. Yo. Kayak kene nggo nemen ya. Apa ndok? Malah. Ora usah. Wis ben padha nyamet lah kok dhewe-dhewe. Utekno kene nek kowe arep mbok cocok. Gak, ya wis ngene lah. Nek
mlempem nek. Ketoke kususon garing garing. Masa mlempem kuwi lagi dingi. Oh, dingi digoreng kok. Aku tak goreng nih, Mas. Pira sakmene kae sopo wedhus sak umum. 11 tambah 7. tak longi. Mbok longi pira? Yo 17 dadine. Kowe doyan, Be? Yang pedes aku. Gula apa nih? Iya sing dienggo terak gula Bang. Kerupuk iki lho gak ada kerupuk. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Rujak rai. Kenapa gak kudung ora? Mbah. Kak. Walah, Dis. Masuk lah. Nek kemlonyah mbok gelap ngono. Pedenge epet. Ih nyem. Ngomino mae kowe menang. Rujak singori ya bumbune ya kacang ngene iki pedhe. Mama. Coba tis bu. Ya ya makane. Sampai baju biasa. Nek adem iki terah yo. Pedesan iki, guys. Pedesan meronta seger enak. Apa sing 17, Lis? Oh. Yati ndi Yati gak melok? Turu Diet ya. ketoke iya. Alhamdulillah rabbil alamin. Kene Lip ya mau ikut. Pedes tapi Lip. Enak. Wes cemilane. Pedes BBI kudu wae akhire. Nah, seneng perang bengi. Habis guys, entek pemirsa wis ludes kabeh. Karek ngerumpi ngobrol-ngobrol. Aku ngingeti kalau ngendi entang cemlo wirid tenan kok. Ah, tenan kok. Apik ya. Kulikoran. Lah iya. Iki nek tuku ngono kae. Sandal piye rupane? Oh. Paling kesaruk didelikno. Hei, delekno sik. Carane ngono. Engko sesuk Paling mencelat. Lah iki kok nek ado ngowaten golek botah cilik-cilik. Aku nek kan gua agen anakku ngalah. Gua agen anakku. Delek tapi mesti cek. Seafood. Niki tampune kathah nggih ditambahi meneh. Jogete buta sampur mboten urute bojoku iso. Nek buta sampur tambahi ingkang ibing mengke nek mboten kanduman gremeng utawa mboten penak rasa nggih. Tenggadu rabagian. Tolong kula biyon niki. Tolong Pak. Tambahi meneh mungkin nek kirane boten bagian gremeng utawa unek-unek sing kapenak. Nuwun.
pondok dari salah satu aku senang ngelajakan kodang kuning. Ya Pak. Lagi pemirsa. Berapa moto? Berapa moto bro? Boten, Pak. Nah, ini restoran ya pemirsa. Jadi kayak ngene berhubung. Jadi waktune waktu Kilo, asar. wah, berhubung. Jadi ya sementara berhenti dulu pemirsa. Rame toh. Duh. Kowe yo katut, Kak. Iya lah. Tuh. Katut. Wah, iku katut kabeh aku. Pergerakan 10 kali apa Pak? 10 kalau dengarkan sono kidul jangan tersakit hati
Pinten, Mbah? Saiki pemirsa mae wis mulai yuk pemirsa. Emang rencang-rencange mae urung gelem mulai pemirsa. Jadi mae mulai dhisik. Soale mae ya urung iki kan wis sore ya wayahe. Resik-resik omah neh kaya ngono pemirsa. Emang mae merawani. Jadi budale ana rencang-rencange mulihe dhewe-dhewe. Soale kan ya ana sing urung gelem bali. Nek kaya mae iki mak bali dhisik pemirsa. Sing penting wis entuk oleh-oleh lho. Engko dibuka ning omah. Wes diikuti terus dalem. Lagi pemirsa, alhamdulillah ngantek mae kumut-kumut pemirsa ya urung adus. 200 lho. Dadine iki mang alhamdulillah mae tuku minyak wangi pemirsa. Minyak wangi. Emang soal iki apa jenenge Mbak Tin ki jualan kok semacam susu, parfum kaya ngono. Dadi kan susu mang jerene iki ya susu kanggo asam urat, kanggo sesak napas, intine kaya ngono. Dadi ki mang mae beli minyake yo. Beli minyake pemirsa 25. Soale iki omahe iki ndi ya? Omahe Mbak Tin omahe ndi, Mas? Waduh pemirsa. Jadi omahe waduh dodolan teko kene. Yo intine golek pangan yo pemirsa, adoh edak, pokoke yo edak ae diparani wong pengen entuk rezeki yo pemirsa. Wis kaya ngene iki mang 25.000. Terus sekalian mae beli gorengan buat oleh-oleh di rumah, pokoknya gorengan. Terus sama lontong pecel pemirsa. Lontong pecel Mbah Gadu. Wonge wis sepuh pemirsa. Tapi ki mang ngantri rame banget. Wis saatnya kita eksekusi lontong pecelnya.